Dinten Sabtu ingkang padhang niki, para siswa-siswi kelas 10C padha rembugan damel tugas pasinaon drama lan sandiwara. Ora kejaba kalian Sasa, Kisan, Alia, lan Afaf ingkang badhe sinau berbarengan supados para siswa saged sami-sami paham. Ayo mlebu sa. Ya, San. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu, Ibu, Pak Supi ya. Menawa ibumu ning mburi, San. Waalaikumsalam. Lho, Kisan, wis teko to, Cok? Nggih Bu, sampun. Lha iki sapa? Ayo tenan, pacarmu. Mboten, Budhe. Tenane. Nggih Bu, kula mboten ngapusi. Nggih, tepangaken Budhe, kula Sasa rencangipun Kisan. Mboten mriki badhe sinau bebarengan pasinaon basa Jawa, babagan drama lan sandiwara, Budhe. Oh alah, ngono to. Lah omahmu ndi? Dalem kula ten Bruko, Budhe. Loh, aduh yo, lah mrene numpak apa? Dek wau kula gesah kalian bapak, Budhe. Oh alah, ngono to, Nduk. Nggih, Budhe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, San, iki apa kancamu? Nggih Bu, ayo Pak Al berbuai. Nggih. Kula apa, Budhe? Wis kobar. Wis, mari kita lanjutno sinaune, aku tak balik mburi ya. Nggih, Budhe. Ayo. Wis direkam. Ayo wis. Ayo kanca-kanca yang dibuka buku basa Jawane padha 32 ya. Iya. Wis direkam. Pasinaon iki apa tuh maksudnya? Nah, maksudnya kuwi supaya kita mesti lan paham drama utawa sandiwara. Oh, alah. Wah, kanca-kanca iki ono gaden. Ayo dikerjano ya. Setuju aku ayo. الله أكبر الله أكبر. Sadar iki wis rampung. Ya, aku wis rampung. Aku ya wis paham pasinaon iki. Ayo pamit teman-teman. Ayo. Loh, wis padha mulai iki. Nggih, Budhe. Ya wis, hati-hati yo. Nggih. Budhe kita sedaya ngapunten menawa damel repot panjenengan lan Kisan mawon. Alah, ora apa. Aku malah seneng nek bisa sregep sinau karo kanca-kancane. Nggih Bu. Ya bang, Nyente tegas suar. yo. Hati-hati yo. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.